Ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk miyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku Lah muni piye? cendol dawet. Duk, Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. amune piye aku mau. Gah. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani, soalé nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek digo cah cilik ra iso digo kathok monyet to kuwi.